cerita Tristan yang kok. Siapa sing gue lagu gini kang? Ayo masih ngormati sing duwe pipi sanu minangka sedulur kula dewe sareng nong atun sayang nong atun sing paling gembel tunggal dengkul orjangku sedulurku ya tunggal apa sih tunggal dengkul nakaina. Bos Bahren, Noxus, nangapa rasa bibi sangkan ti, rasa sayang landeman bibi samari, nongkon ni begengulat tanan. Kasus yang aduh jadi gue nanti maning nih Bahren wong sambi maya iku sikutku wong sambi maya tak coba rasa beli bisa ganti rasa sayang landemen beli bisa mari mantan terindah Noxus sing paling sayang Noxus sing anak Bahren Noxus inget Noxus undang sayang Noxus lunga langkah di mendem kangen Noxus sayang Noxus sing anakin Bahren Noxus tiba ke walik sing ngesur dikit kita mah Noxus sing be Bahren Noxus iku kune Noxus was Bahren majikan dalan majikan wadon susuk baik susuk nih oli susuk kita mah kabe kenangan mama aura sayang sing impian mama aura no aura sing emang maning dirawut no aura maning dirawut wong edan di
wong edan kene, wong edan kene, wong edan kene, dadi wong edan, wong edan kene, wong edan laka pajeke, wong edan kene, wong edan kene sayang, wong edan kene, wong edan kene. Wong edan mani, wong edan, wong edan. Jagat padang katon peteng, wong edan, wong edan, wong edan kene sing kedel. Ati sunyi majikan, jiwa sepi tanpa majikan. Hana ningiringan majikan, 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 majikan. Ingat kakak ngundang sayang.